Siap, depek. Depek. Mengko dik mau. Wah, anggar serat nyirat bodot ning kene serat. Ya. Ku dadalunga-lunga. Engko no bae kato. Ya, anggar kok ditunjung dile nang ngene. Nyung mau kemana jeng ning kene? Lunga kali dang. Ana sing jikot kowe. Ya wong ana sing jikot. Oh. Kene bagane nyung ngiris ngene. Berarti kok jadi jirat yang gue nebak jadi pindah-pindah. Iya, ngurung-ngurung apa tumpuk. Gue gak mau ngarit pari. Cara lu sih ngomong kanan dan kini bagian ini tak kawal balik gue nanti yo. Tapi sawah kanan tok. Yang gak sawah kok. Oh biar tuh gak pokoknya ngomong kene kok tuh sawah kayak gue. Iya. Jun esi. Orang sawah kanan. Carane bangsa lembute kuwi anu padha pengin panen. Ora kaya ngapa. Ya kena kanak-kanane kena padha be kaya ning desa ndek kan. Cuma kan dhewek ora weruh. Ya kayaknya ndek kanane iki lagi panen ndek ya, dadi wong mangsane mari tiron mari, panen melu panen. Dan kene wong panen ya melu nunut manen. Gak nang era nu cara bagaimana pada orang aja mampu ya, ragamnya ngatar ya, terus banget pada kumpul ya, kebul ngomong minang ya. Kemarin kan tepen ini sawah, itu bukan kena sawah. Iya. Mus balik, anut kalau balik harus kering. Kebul gabungnya minang tu cara apa ting cerengir. Nunggu kuane keton berarti keton, ngaton pikulane pring bulung kabeh nang pring bulung iya. Pikulane sing ngeton gue iya dadi wong inyong padane wong sing wong biasa dadi aja nganggo pikulane pring bulung gue pikulane wong saleh oh tembungane wong saleh iya. Jane ya anu carane sing nganggone pring bulung kur wong kaya ketok iya. Bang salus lah. Jadi wong kayaknya gue ada nganggup pring bulung, pikulan pare. Ya sampai kalau pikulan ya wong kanan. Ya tapi kan memang sebenarnya langka wong nganggup pikulan bulung bok. Ya langka kan kena kayak gue. Anak tembungan kayak gue ini sih yo. Diobongi menyan. Cun pada penting dong pada keton nongol nggak apa pikulan. Pikulannya pring bulung ya gue. Ting cerekek nggak cerekek nang nggak sebulan ya jana karena sih ya nukur ngaralan naik kelana nabang inyong itu orang janjian orang janji serupuk monggo anaknya siapa sih? Anaknya Ras. Oh. Tapi kena wong kuna kena ke wong mampu. Tapane kena kuat yo. Siki pengin kon keton ya. Bruki menyantok is. Pating tongol. Ya wong siking nombong menyan bruki ya kurublek. Lah wong biyen ge kono daerah, kowe kali belik mbok. Kali belik kan sokan. Wong aku tahu adus wengi ning kali belik. 40 dina 40 wengi. Gari telung dina. Dadi banjir gede banget. Tapi ora katon banjir e. Sing kaya udan gede pisan ora gru-gru-gru. Kene lang, anu masan terang. Masa iya banjir ya kowe yo yo. Kuwi daerah kene iki kali belik. Ora cobane. Lah iya suwit pring jenenge wit pring wis. Sembrono kaya ngapa sing iki? Iya dadi kesane kaya kaya kon aja kari ngono kaya kowe ndanus kari pirang dinane. Cobane kowe. Kali belik. Ya kan jenggul kama watim. Jenggulan. Jenggulan kama watim. Oh sing anu pinggir kali. Sing anu jenggulan seberang kae. Kan. Gumentan padang anane kursuket.
Ini jangkrik mana nggak mati pemain, enggak panas-panas panas. Jadi nyong pada nggak bawa klasar yang ngono karo Maduri, Sumedi, nyong udah telu. Kita jano dan kurang jen pengen turun kono ya kono diterang ya. Bujangane gue. Iya. Sekutol kemurut. Potong dedet. Ini lah. Semua lo kepancapura sih. Apa dan kena bayan. Iya yuk, mudun ngurung-ngurung ngurung rumah. Rasanya aja digulung udah lunga. Mudun butun kali orang. Orang munggah. Aring. Ya pergi ke Cina. Bulan iya. Bisa beranang parang bulan maningin sasana apa-apa. Kecil senggul semana toh kaya. Iya lah. Pasti kota negeri. Terus kemerot. Dan barat kan tadi. Tinggi itu mudun dari kali pemberangkang. Bisa gara agak munggang sabrang kulon. Beranang padang bulan maning onana aplak-aplak. Orang hutan, berarti orang lidi turoni ya sebenarnya kan orang lidi nggoni mbok berarti butuh langkah wong wani nganggoni ning kono kan sejenggul sebuah jaman daki bayan orang jaman daki ya ki urung dah sekang gue jalan anak ketung bintar kita ngeres daki sekang idul pol butul meh kaki senasir. Ora keton berarti ning lewat. Iya, ana ngalur jare peteng ana nang omah. Oke. Dadi walaupun ngono keton omahe akeh anak kan jenggul kuwi dadi ora keton. Iya. Oh, alah. Ada teman-teman iki bareng ketemu sekang dalan pelancan. Dulap nang nang ngawan dean dalan lari. Jeneng wengi ana is ora beru-beru wae. Ya termasuk dadi kan ana wong jahat nang karong. Akhirnya anak sing lindungi lah bahasannya jadi kon kesana ora keton. Iya kapan jaro kara kata numa. Bangan kaki sarti kan gunanya jujuki kaya ring minyong ini jati. Oh yang ngapain mau pokoknya toko jati. Karena jumpul karena kepengen gawe jumpul ya. Kalau temennya. Itu balok kesa bahkan kesa seringgit. Jumpel dina ring ngomong ngareng apa ring ngono. Kaya wene aja wis takal. Kita anger bengi kowe ndeleng mengatan kowe tekan limet karo urutan. Dadi anger weru ndeleng mbang wetan kowe sen blas ora ora apa-apa. Ora weru. Padahal lawane yo manjeprah iki kok. Yo manjeprah. Oh iya. Jang garang sik kang ketul kur butul mek kowe kake. Ini buncing bepan. Sing keton. Jadi ngambangon. Enggak karena kau mau sempat atas nasir ngalor kan, cuma ini Samir. Iya. Terus. Santa ngelor nini kebok nini datem nini saban kaki Martasim sana gue bersinyong ngelor kok bisa ngeremengi jadi petang jelimet orang kata dalannya acan ya jenggul gue sih ngerak ngaling-ngalingi yo padahal ya jenggul karo umay bedu rumah eh. Kenang gonggong-gong kayak gue. Ya, cara wong kene ngomongnya wong saleh lah. Oh, iya. Anggon-anggone wong saleh. Siki ya kang ndinde keton. Untu tiyan imbrano. Ya kadang enak tergantung menungsane juga sih. Apa-apa menungsane main ya hawane juga main. Lek jamane masjid.
Ganu kuwi hawane kuwi adem, mbok kudu njoba. Adem anget areng masan lemut nang ngene kono ana lemut. Iya kan ning masjid, Mbok. Sikien ana pada pasaran. Saya nyoba nang lemut ning masjid, mulane ngumpulane ning masjid, bocah. Lah ya nyung kuna cilikan bujang gutul mbok turune ning masjid terus. Ya kuwi maksud dewe ya. Iya sing wong iya wong kuna mbok pada ning kono kabeh yo. Lembian anu gebyok apa apa gunane masjid teh? Cate apa? Ya anu cat. Catnya cat. Kur gebyok kabeh. Sepet tembok berarti lurah apa? Lurah Santori. Oh ganti tembok lurah Santori. Sedurung lurah Santori itu urung ana lurah apa sih anak? Lurah Balap. Dimyati. Dimyati kaki pasak kaki. Kaki Netarno, dia ke Jarum, kuna-kunane jerek. Dia tu lah perlu. Mungkin dia sekarang mahu tak tahu sih yang bunyinya kamu apa. Nusa mau tengok ini lurus Santori. Kamu tanya. Lurah Santori ya wis ndang majelis. Menek cerek ati polisi, polisi terus tukang uang. Terus tidurah. Saya dapat juga wong nakal.